Aku bro pas ngarit yo. Srek hura, srek hura. Waduh saya tak kon mangan malah panganane ora dipangan golek liyane. Sopo ora geding saiki tak wehi dhuwit blonjo dhewe nang Indomaret. Bocah tuku apa? Indomie susu. Jaluke kongguan barang. Ki saiki digaekne kandang kae karo bapakku. Bapakku saiki sobat ngarit pol. Ngerti kan konten ini bapakku kan? Nggih. Iku yun, nang TikTok bapakku gak duwe power, tapi nang WA bapakku duwe power yun. Namanya sinten Mas nika? Medone. Resa Resi. Oh niki sampean tambah balik. Iya, aku tambah mana petang pasang paling. Oh ada pantunnya nih Mas. Apa? Resa Resi ingin kembali ya sorry. Isa, akhirnya